Pak jenengan rambutnya dipadake ini apa? Ya mulane aku wis nglumpukke sendok akeh neh iki. Lagi napa? Nggo dandani tatin kuwi. Wah. Lan dikei sendok. Heeh, sendok karo apa jenenge entong siji. Lah, nek sendoknya tatin kok. Ora, kok sik tak urus iki. Kok anggo entong barang maksudnya piye? Mbok aku ya nggo pikiran kok tekan kono lho. Ora. Maksudnya main gede-gede entong kena kayak rak wis sendok kok entong. Duh. Duh. Rak aku mau krungu kok. Lu tinggal lakune mulai. Lakune mulai semper ngono kuwi kok. Sapa? Sing muni sapa? Kono-kono. Sing muni sapa? Le mlaku ki wis kalem kok saya tekan semper lho penjambe kok. Wis mulai piye dhewe. Biyen dhek urung tau nang Kalimantan tak jak numpak pesawat ki malah tekan dhuwur ki. Wah, kula wedi kula tak medhun riki mawon. Ayo kono njlungup kono aku. Lah ora ngerti wedi. Padake numpak L300 wae. Sampai. Lah apa? Ya, juru kuncine kuncen kae nesu. Wis nggawa jaran barang. Ya, nek ketemu aku muring-muring lho, nak. Wah, gimana wae enggak mau bunyi riwongnya gimana? Wis nggawa jaran barang e. Wah, iya kudu dituruti, Mak. Iya. Mergo iki ana lho sing nganu ngira penari-penari iki tak bayar, Nak. Ya eneng ya. Eneng jane ora iki pancen lahir batin mergo rasa seneng. Ya kaya sing nganggo topeng, sing nganggo sendok, sing nyandang wedok kuwi ikhlas lahir batin. Ya. Dadi dhek nek tekane wayangan ki nggawa koper kaya arep pentas kae. Ya. Golek nggo pritenan. Nang pasir. Iki saiki ngaturke sing podang kuning. Ya. Saka Pak Ratno. Nek mboten Dek Elisa menika ra mboten leres. Ora afdol. Mboten nyes ngaten. Mangga Mbak Apri. Ya, Mbak Elisa kok Mbak Apri. Cie selalu terkenang. Saya dipikir Mbak Apri terus. Mboh ya aku saiki. Apri iki nek ngecat aku sok aleman ya sok. Wong padha lanang kok ngecat sayang. Aku gagas yuk bukaan nanti dibuka bojoku iki sapa ya Mas? Iki Apri ya panut aku. Tulisannya panut apa Apri? Apri. Oh ya pantes semburu ditulisi panut ngono. Apa munyok ngono kan terus semburu. Sembrana lho kowe. Lah iya ditulisi ning WhatsApp kan kaya ngono biasane. Kok nek munyuk ile, apa doleke munyuk kowe trima ora nek aku doleke munyuk karo Alisa. Kuwi adiku lho, partner kerjaku sehari-hari lho. Loro-loro tak anu bareng-bareng lho. Kok munyuk, bro. Kayak kanca apa kanca sih? Berarti kowe iki ya munyuk karo bro. Lah kok iso ngejak omongan munyuk. Oh iya, berarti aku berok. Iya, iya, bukan ateges aku, bukan ateges apa sih? Bukan berarti aku ki kok paribasan cerik karo Apri ora. Yeah. Nek Pak Seno ki chat mbek aku to WA mbek aku mung urusan pekerjaan. Oh. Mbak Mimin besok shop. Kita ketemu di Sindu Kusuma Edupark. Edupark tanggal nah, sekian. Tapi nek karo Apri lebih cenderung pembicaraan yang private. Dadi lah antarane wong lanang dewasa karo wong wedok akhir dewasa. Antarane wong lanang dewasa karo wong wedok kulino dimangsa. Kulino dimangsa. Nek mbek aku mung urusan pekerjaan tok. Aku nek nyrempet-nyrempet mau ora tak tanduki kok. Karpe nyerempet. Besok ada yang nganter tidak? Mungkin ada jurusan toh. Nek ra ngecek nganter pamre meh diterke kono. Aku mudeng arahe wong lanang nang kono. Wis kulino terane. Jawabe piye? Aku ya langsung nek pokoke minggok dalan ora tak tanggapi, ora tak bakal tak bales. Nek oh, kamu acuh gitu. Lah nek kono dijak karaoke mangkat. Jadi mangkat aku ora aja nganti kok partner kerja di atas panggung. Oh, profesional. Profesional. Nek kerja ya kerja. Kerja pribadi aku pribadi ra. Mergane Pak Seno ora bakal ngejak kono wong gila. Ya weh ngocok to men, cedok ayu kene yo teko ngene. Ya kono ya ora bodho nek milih sing melek kono. Ora ya Mbak Mimin. Mboten. Ya sedaya iki eh aku ngono iki Mbak Apri mung sok tak nggo Gojek, mangane awan-awan ki nganggur ya chattingan biasa. Sing aku mau di chatting lho Pi, kan aku nganggo bando kupu-kupu ki lho, ayu banget lho. Ayu banget aku. Yang ada Mickey Mouse itu ya. Oh, dadi kaya anu gelben-gelben ngono. Nek padha karo sing diomongke Mbak Ganes we minim rokmu ya minim sampeyan. Rupane luwus kaya korban abu vulkanik. Yo bedake lho wernane abu-abu kelawu. Zaman dhisik. Zaman dhisik. Masa kebodohan kok.
Saiki wis kaya ngene. Alhamdulillah saiki ya. Saiki wis mukti kok ya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ayo, Mbak. Nggih, niki podhang kuning, Pak. Niki wong nggih wonten pamundutan janipun saking Korea. Korea. Nyuwun lali janjine niki wau pun transfer lewat Dalang Seno lewat niku Mas Hadi. Niku tapi kowe ya iso basa Korea. Annyeonghaseyo ajisi. Oh, annyeonghaseyo. Cacano, caku cao, pu cao, san la se ca. Ya artinya apa tuh? Apa cao, cao, cao. Nah, basa Korea tanpa busana ki wudoa. Wudoa basa Jawa ya. Junedi. Wudoa. Engko nek nyebrang kali ya cing jeng cing jeng ya padha wae kaya ngono. Nek basane ngangsur apa? Ngangsur apa mas? Nyawutang. Nek basa Koreane banci pepayon banciaan. Banciaan. Nek nek kon kowe mesti nek kon remang-remang kaya ana jenenge yo. Apa? Limang wat. Aneh-aneh. Limang wat, limang wat. Kok limang wat? Ya to nang remang-remang. Remang-remang. Iya. Mangga. Minangkani sing pundi Pak niki nggih? Manut kowe sa. Nggih, okay. Lali janjine nggih niki. Ya mengko nek kowe lali janjine men podhang kuninge diaturke piyai liyo. Oh, nggih, nggih. Ya. Kes pandiku sakata anyar lho. Napa niku? Nek selingkuhane gendaan. Oh. Kok wasih semen kata-katanya menjurus nih ngon kaya aku. Iki apa podhang kowe apa ndak? Lali janjine. Lali janjine. Iya. Bawa yeah. Dina minggu kang tak anti dina meni ngaya pinter pinter golek alasan ngandaran hangen duko sesa sik iki ana WA yo kagem Mbak Ganesh, yo, Mbak buat Ganesh. Bu Guru Ganesh yang saya idolakan dari Pak Basori Winong Ploso Nganjuk Jawa Timur, yo. Yeah. Moga sukses selalu, ye, matur suwun saka Nganjuk. Kirim transfer 200.000 nyones nyon. Wah lumayan. Lemepek apa jemuran mau ya 200.000. Mung hasil mepe jemuran ngene kok itu 200.000. Ya ora apa. Ya ora entuk meri rezekine dhewe-dhewe. Bejane dhewe-dhewe. Mau Bu Pras TV wis bisik-bisik pengen joget kaya Mbak Ganesh. Oh, pengen ya. Besok kapan-kapan ya. Waduh aku terus dipliriki aku lek. Dia Bu Pras TV ya jenenge wong senior kok ya jojo mung mepe meresi kumban kulino kok dadi ning kok goyang meresi. Dadi ngene parang. Nggih, lali janjine nggih. Neno. Aku wis ora. Hey. Minggu sing tak tunggu, kowe ngajak
semangat iki ono Napoleon Bonaparte iki. Bangun tenan. Napoleon. Lah iki nggo jaran gek panjenengan nggo sapu kae. Aja macem-macem kae. Kae sing tunggu jaratan kuncen. Juru kunci ta. Iya, monggo. Aku iki bar dolan rono dijuagongi sedina nutuk digaweke kopi. Nyami-nyami di Maejan doyan kok ndasmu. Kon ngletak Maejan. Mati kaya batu nisan. Jenjene kowe bayi instrumen anyar lho. Kenapa? Trompet ponorogo. Ono sing nyebul kok. Wis lah omongi kok. Coba suarakno sithik wae. Disebul kewe. Sesek-sesek sempal cangkeme. Iya. Laki kok nganggo swara. Ya jebulane kuwi mak mantri. Lha ora persis to, ming nganggo lambe lho. Wis ora kowe. Wis persis, aku ora iso tunduk ra kulino kok ya. Kuwi kuwi carane. Trompet sing ngono. Nek mimin arep nyuara ngono kuwi, kuwi sempritane dipitet sik. Lah kok ndak paribasan ndak kontra. Trompet karo sempritan kan beda. Ya, mangga. Ya. Jenjene kowe. Masa aku wong tua kok arep tak buang.
saiki wong tua mbok demaneman ngono lho kok terus ora Ganes ora Elisa. Babakan soro ramai itu, babakan sopan santun mi lho nduk. Lah wis kene. Ayo ayo dadi rempek bareng to sa, ngene-ngene ditulungi wis sebelah kono. Kene ayo. Kuwi lho pentinge pendidikan budi pekerti nggon cah sekolah saiki. Aja nek pendidikan ilmu pengetahuan umum kok pinter ramai yo. Pentinge budi pekerti lho. Blur ra wis kaya kaya nuntun wong jompo to iki nek ngene iki. Aja dadi kuli nak ki ngono kuwi yo. Bareng yo. Aja ngono kuwi mending sopan santun karo wong tuwa perlu. Mending langsung didupak ngono. Sisan yo. Dingapunten nggih. Lek ki men nyuwun pangapunten. Yo nek njuk ngapura aja meneng lambe tok. Terus piye? Tumus ana sakjroning ati. Yo iki seko ati sing paling ciro. Ganes yo njuk ngapura aja mung macem-macem. Salim yo lek ki men. Bocah dorong pupuk-pupuk lempuyang. Kok lek ki men to Mbak Mimi tok. Yo. Yo wis. Yo mbok diakoni to. Lagi krasa kok lek ki men. Apa kok kowe masih bekek kudune lek bekek kene kok kowe iki? Aku disinggol Elisa mulai merinding-merinding. Ketok iki anu sinyal-sinyal meh mari wis cetho iki lah. Lah aku lah wis kowe angon wedhus wae kono men. Aku karo ku jaga jarak ngono lho. Nek nganti tol iki ra iso dikondisikan ngono lho, Mas. Lah kok kono malah jarak-jarak kene ngene. Aku wis merinding-merinding lho. Aku nek kowe mari aku malah sing bahaya, Lek. Lah ngopo? Kok aku malah mbok kersake dhewe kok mau. Omongan kuwi lho, Pri. Lah kowe piye to? Iki piye? Jalan mari. Kowe iki adikku lho. Ya mbok lah nek arep nggo percobaan sik karo. Do edan kabeh ta. Iya. Dipun lajeng. Sing kodhang kuningipun menika Mbak Ika monggo. Ya, katuran. Ya, Mbak Ika kodhang kuninge. Ya. Ya Ndok Ika, saka produk Gunung Kidul Handayani. Nah. Nek iki wonge ora neko-neko. Nek kula piye? Wonge alus ra neko-neko. Alus lembah manah yo, Mbak Mimin. Lembah manah. Neng ndi-ndi mangka dhewe ora tau. Nek kowe lembah manah kowe lembah hitam. Oh ya ora. Iya lembah manah kok. Lembah hitam terus tak kukup ayo main wayangan terus gelem dandan gelem sangu. Alah, gayane. Iya. Sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng dalu Mbak Mimi. Ada ucapan untuk Sinduku Suma Edupar. Oh. Sukses selalu ngaten nggih. Semakin dikenal masyarakat. Semakin dikenal masyarakat. Terus memperkenalkan kepada adik-adik anak-anak untuk mencintai permainan sing aman. Aman. Terus ono manfaatnya soalnya gini pendidikannya ya ono. Oh nggih. Betul. Pun ate mriki napa jaman? Sampun. Oh. Rong tahun kepungkur pas wayangan. Wayangan. Ya nah. Mangga. Podang kuning. Nadyan wujud temong paksi Suci di Colorado. Colorado, Amerika, Amerika Serikat, USA. Penggemar Sukipan dimanapun berada. Sing wingi Valentine wis kirimi coklat lan sak piturut. Bang, ngono aku malah lali ra tak kirimke sampeyan. Ya kok tak garingke barang. Momene yo kok coklat kok digaringke pripun? Lah anane telak kebo. Ana coklat kok dadak digaringke barang dimasukkan pendingin dadose men ora mudah cair, ben ora ledrep. Yo. Goleki
si podang jenar ar neno ibu bunga hingga tiku nyanding bisa dati tombo tombo yo mangga esok awan esok awan neng omah wis ora krasan Thank you.
nak. Iya. Gentenan sing kepareng pentas. Iya. Ki kok dadi rindik banget iki. Ya wis meneh wae ora apa-apa. Iya. Tas pun iki. Biar telake menam, biar telake. Iya. Matur sembah nuwun. Heeh. Gentenan ayo. Pritenan. Iya. Arep kepareng aturke sapa? Si. Ya iki Mbak Tatin. Iya. Monggo. Iya. Ya. Gongane. Gongane. Mung agak ditepuki tangan penonton dimanis-maniske, dikelangke ngono. Kemong ditepuki tangan aku wis kulino dadak dimanis-maniske di mana. Ya Allah. Sapa iki mau sapa? Eh, Wahyu wis sapa? Kapok dikalem-kalem wis ngaku. Arep ndok kapak iki, Mbak, nek sing aku. Tak kempit. Hei. Wahyu. Kok kabeh golek bola? Ngapa? Jenengan mau ngomong apa? Biasane jenengan kan identik dengan ganas, galak, ulate buket. Lah ora. Iki mau kok dikalem-kalemke. Sapa lah aku biasa wae. Nek perubahan iki kok ketok mencolok niku malah orang tanda tanya. Lah ngopo? Sedikit-sedikit. Oh ya mulai saiki omongane mulai alus. Oh mlakune mulai kalem. Solah bawane merakati kok langsung ketok banget. Lah aku mau krungu kok. Oh lu tinggal lakune mulai. Oh mlakune mulai semper ngono kuwi kok. Sapa? Sing muni sapa? Kono. Sing muni sapa? Le mlaku ki wis kalem kok saya tekan semper lho pinjam kok. Mbak Mimin lem laku semper. Seliramu mau lho, kok seliramu lem laku halus. Keceplosan lho, kono. Apa ora? Ora jelas toh. Ngaku saiki. Tatin ki saiki kalem, wis ora kaya dhisik. Dhisik jaman mudeng unggah-ungguh ki mung sapa-sapa dimamah ngono lho saiki, ngono kuwi. Ya aku delok-delok wonge, tak mamah karo orae delok. Aku gelem dimamah. Wes. Sing dimamah apa nih? Kulai dhewe. Iya. Iki wis lagi wae kondur saka Kalimantan. Yeah. Oh iya. Wah, saiki wis mulai piye dhewe. Biyen dhek urung tau nang Kalimantan tak jak numpak pesawat ki malah tekan dhuwur ki. Wah, kula wedi kula tak medhun riki mawon. Ayo kono njlungup kono aku. Lah ora ngerti wedi. Padake numpak L300 wae. Sampai. Lah apa? Nang Kalimantan wedi numpak motor mabrukan kon ngudukke godean. Orang godean aku medun perapatan kan wae Pak aku ngono ya wingi. Iya. Semangat ya Mbak. Niki napa Pak? Liwung. Ya. Ora liwung wis ora. Nggih. Ya liwung. Ya. Nggih. Ndak juru kuncine kuncen kae nesu. Wis nggawa jaran barang. Ya. Nek ketemu aku muring-muring lho nak. Wah gimana? Enggak mau bunyi liwongnya gimana? Ais gojaran barang ya. Wah iya kudu dituruti mak. Iya. Mergo iki ana lho sing nganu ngira penari-penari kita bayar nak. Iya eneng ya. Eneng jane ora iki pancen lahir batin mergo rasa seneng. Iya. Kaya sing nganggo topeng, sing nganggo sendok, sing nyandang wedok kuwi ikhlas lahir batin. Iya. Dadi dhek nek teko ning wayangan ki nggo koper kaya arep pentas kae. Iya. Golek nggon ku dandan anane tetean ya ning tetean kono kuwi. Iya ya ora apa-apa ya Mak. Iya iki malah tekan Jawa Timur barang sok do teko tekan Semarang ya do teko. Iya. Saking senenge. Iya. Kita tresnanipun kalian panjenengan menika Mbak Limbo. Ah iya, mulane aku wis mlumpukke sendok akeh neh iki. Lagi napa? Nggo dandani Tatin kuwi. Wah. Iya. Sendok. Heeh. Sendok karo anu jenenge entong siji. Lah, nek sendoknya Tatin kok. Ora, kok sik tak urus iki. Kok anggo entong bareng maksudnya piye? Mbah aku ya nggo pikiran kok tekan kono lho. Nek anggo entong arep dele ndi? Maksude men gede-gede entong ki nak. Kae rak wis sendok kok entong. Duh. Duh, Pak Sino ya kebacuten. Nek iki nyon sewu iki itu buat tidak masuk kategori gojekan. Lah piye? Karena sendok ke Mbak Tatin gawa entong. Ya masuke natoni wong wedok banget. Lah apa? Berarti padha ae moyoki Mbak Tatin ki wonge murka dremba. Oh, dua entong sekop. Pengen tak sekop apa piye? Hah? Pengen tak sekop apa piye? Sekop cengele wae.
Wis kono sekop karo angkong do padu ngono. Lah sekop kuwi. Kuwi angkong. Angkong kuwi wadah lethong iki mri. Lah kene nggo nderuki. Lah iki lethong iki. Oh, matur nuwun. Lah ya ta jenenge pas. Iya, iso rasane dadak padha regejekan. Iya. Iki style kalah aja padha regejekan. Nini. Ayo, liwong. Ya, monggo diaturake yo. Semir-semir murahan ki semir larang ya padahal. Ya beda, kita gemerlap gono aku lho. Kok saiki tambah putih meneh? Kayak teres. Apa? Kok tambah putih? Ayo asline. Asline. Iya. Berarti wis do putih kabeh ya? Wis. Oh wis. Gon-gonan apa ora? Aku arep mitani wae. Ora mergane kaya Pak Seno kan kathah pinggalian ukir mbengi mikir cerita, mikir lakon, mikir sabet dados kene kan nggo mikir terus dadine cepet putih. Coba rambuti ra nggo mikir mesti ana sing tetep ireng. Masa ya putih kabeh to? Lah iya ana sing ireng. Ayo karang wis tuwa. Aku ki wis meh 50 lho. Wis 48, 49, 50 nek putih ki wis normal. Wis nggo mikir terus kok. Iya ora tak semir pancen putih tenan. Apa iya? Domongi kok. Bedane rambut gue mikir karo gue seneng wi. Sing rambut gue seneng. Sing rambut gue seneng-seneng ki mesti ra iso putih. Ra iso putih. Rambut gue seneng-seneng mas. Rambut gue mikir. Ana rambut sing mare seneng apa piye? Idep. Idep ki ra gue nyawang sing bareng apik-apik gue seneng to. Ora putih, ireng lho. Lah idep terus idep. Nah. Orang rambut kan warna-warna, kene rambut, kene alis, kene idep, terus ana brengos, ana jenggot, ana simbar, ana bulu cumbu. Lah, bulu cumbu ki ora nggo mikir, wis seneng. Ono kok cumbu. Lah apa? Ulu sikil. Lah nek ulu cumbu ki ndi? Ambo. Lah. Engko tak foto, engko tak foto tak kirimke ya, Nduk. Kang ngomong. Kok ya kabeh kok didetailke? Ya men cetong ngono lho. Itulah keindahan bahasa Jawa. Jenggot, brengos, idep, alis, simbar. Nek nek basa Inggris ya rambut ya mung rambut. Oh, ora jenenge ra dhewe-dhewe. Rambut kelek apa jenenge? Permus. Nek jane nek gelem golek inggon kamu sono lho kuwi. Enten tetep enten. Jawa itu luar biasa. Brengos, idep, alis, simbar. Kelek iki mesti ana ming ora do diapalke. Terus? Aku ngerti aku. Apa? Aku ngerti ya wong, dalang ora ngerti jeneng rambut kelek nek ana kocapan dilalahi kekuatane nang nggon rambut kelek, lare ngucapke piye ra. Nah, aku ngerti aku. Apa jenenge? Ayo, wis tak sesuk tak bisiki wae. Mbok saiki wae. Aku nek nak dulure kelek kuwi mudeng aku. Apa? Nak dulur. Mimin tak cempolo sirahe modar. Kowe sing bangsa nggo nyewowok ngono kuwi kok apal to kowe. Wis ayo. Apa nek aku leletekke ngomonganku ngono kuwi? Aku ngono kuwi. Ora kosek. Bahasamu iki lho, Pri. Kok muni bangsa nggo nyewowok. Nyun sewu.
mungkin dek-dek Jawa wong. Aku nek gur nggon omongan pancen omonganku rada trocoh, rada ngono minggir ngene. Ning nek liyane ora. Alung tumindak. Yo, adeke. Lagu cendol Jawa ini ada maknanya nembang anu juga tatin pas banget. Iya. Yang apa? Ayo rak Armoni, ayo aku ngerti itu. Ayo. Ayo. Dang Muni ya? Rasi itu. Dang Muni. Mah. Yang apa? Mah rasi. Iya. Katiasannya gede. Duncalnya gendeng ora udan. Orang-orang dan cuit ngono. Hei mah ya ampun kok berarti, ya berarti kaya yang gak martabak ngono. Ya ampun ya lapi masa itu Mbak Tatin apa? Mbak Tatin masa kan gue nolak udan barang toko yang gendeng nenek ini jenengan itu gue tolak angin lo ya bener kena gue telisir kok malah walah sopok sopok ini mau Pak dijereng go tendo maksudnya piye? Mas Janu tadi ngomong. Padune dhek arek ngiyep nang tendo. Janu, Janu. Bagusmu ra jumbuh karo pikiranmu. Ngeres. Iya, yeah, mangga. Jogetane beda iki. Iki model India. India. Dendeng rat, sakia sakia. Ah, coba. Coba pri di anu di anu diajari pri. Ya. Ya pri kowe pri ngajari pri. Ya. Kae wis arep minggat kae kalau kae. Ana aku diplekoto terus lho. Ya ora mlekoto. Ora mlekoto, wis tok saweran 100.000 iki rak sanggone abot. Nah, terus kapan? Kudule totalitas. Apa 100.000 kon mlongoh tok. Yang buat totalitas. Tapi berpulau-pulau. Zaman di saya seketewe direwangi kosong tak ya. Direwangi, songi bedet kok. Satu seketewe kok gerar endo, cuy endo. Ngono sambat. Iya coba Mbak Apri. Duna tak dudu tak. Nano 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 nano. Semua setia berlari gurun pasir ternama. Pesona aku melihatnya. Hop hop eh. Mimin yeah. Mimin mimin sik mimin sik. Kae engko terakhir. Ya iki nganggo melet lho, nganggo melet men kaya kirek. Ya. Engko kirek. Ya. Nan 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 nan. Wo. Ah. Yes.
Wis, opo-opo, rasa oke-oke. Wis. Tak bandem gelas lho. Eh, wis. Iku ora kaya kirik mah kaya ula telolo. Ayo Tatin, ayo. Ayo Mbak Apri. Wis, sae topo. Jaya Indo, nyambut gawe kok ngedoli. Aku lah, ha iki palsu kabeh. Singgane Pak Sino lewung tok ngene arep Indo. Kok kudu aku? Ra jumbure tekan Kalimantan barang ngopo? Lah, aku nang Kalimantan ora kan ngono ki lho. Ya totalitas ini, mau gerakan ini dah nak mulai kau yang Mbak Ganes mau. Iki jane meng mergodalangi nak radalangi tak. Orang mergodalangi kini yang ke Margo kape penonton yang sindu edu. Lah ya saya nganggu, saya mana ikan iki saya dah. Yora kok iki aku meng nuluti. Tidak bisa. Game button sederek. Karora. Saya iki apa apa penonton. Game apa ngelawan penonton ukai sak ini. Ya neng game tambahi roaming 100. Ayo. Tandang gawe ne sik kok jaluk duit sik. Nyambut gawe rung rampung kok jaluk duit. Lah. Cara ngendi? Oh, laden tukange dadak nyampur semen sik. Ya kok tenan ning ngadine lho. Ah iya tak tambahi. Pira? Wis gampang, jalukmu pira padake cah tipis. Alah, meng ngomong tok kok meng ora wani dikekke. Wis aja kuwatir. Ndi ndelok? Ning ndo nyilih dhuwit sik ndo. Ya nyambut gawe sik ning nyambut gawe sik kok tuwas dikirim tinggal lunga. Heeh. Ya kagol. Nyambut gawe sik. Iki wektune selak entel. Ora ngomong kok. Endo ayar Pak. Oh iki lakone Semar bangun SKE kok. Engko bar iki anggere semen blonjo semen bubar wis. Blonjo semen. Gila kono. Nek perlu limbukan tekan jam 3 ora masalah. Sing penting kose kecek. Ora masalah mong kene langsung tetek kok ya. Meso kena. Ayo mikir dalehke. Ya. Ora sanggup melet lho. Ra we. Nganggo melet mboten sederek. Nganggo. Kok bandung sandal lho. Lah kok bandung sandal. Nek nggo melet ki mau biasa, kudu sak ndure mimin, mamine Semar nganggo dlosor bareng lho enggak. Kah aku mung 100 lu melet bareng. Oh iya. Jane njaluk tambah kok. Sayo. Ayo, dilet lho we. Ah, tatin. Tak tadi kelingan sing ora-ora. Tatin. Tatin. Tadi kalingan masa kecil. Ireh, yo yo, eh, yo yo tak dilatih kirek buri kuno yo. Tati ni mbok kah? Ngapa? Siapa ya deh? Eh, ndak lali, ayo yo. Ayo. Arep nglamur-nglamur kowe. Nggo melet lho. Iya. Iya. Dia nek gak melet menjuntai. Iya. Oh, iki gawe marem penonton semene iki angel lho. Ngibadah lho. Ngibadah. Iya, iya. Eh, aku gak melet lho. Aku kok ndak. Eh. Gedhek to. Melet mboten? Melet. Melet. Wong ra isa melete ya dipresrake kok. Jenenge ayo ra. Aku gak aku nek melet. Ora apa-apa kok. Ayo, yo gawe wis. Pilih aku joget apa pira? Eh? Pilih aku joget apa pira? Lho, kowe aja ngono. Kowe nek ora nganti mulih terus munggah ra gelem joget, piye semene getun kabeh karo. Nek do oh, sing do nonton streaming ki nang angkringan HP-ne. Tadi ini mengkon melet sih kok tekan omah takoni bojone HP mu nanti pak tak banting nah ngapa tadi nak gelo melet nah. Lho malah korbannya okeh toh gawe gelo wong okeh malah korbannya okeh ma aku nek melet gak yakin mung sak melete menyelamatkan HP kok lho ya ben HP tuku dhewe rusak ya ben rusak dhewe toh oh lah aja kaya ngono oh iya iki silak entek ya heh wis gak rampung ki weh apane sila ana waktunya jam siji kliwat lho iki. Aku iki ngedep jam gede luwe gede iki rong nang. Ras anggo melet gak? Gelem ya kok. Gelem ya ra melet. Sithik wae wis. Pisan tok ae melete pisan tok ae. Isa yo. Kita lebak lho ngene.
Iki aku melet lho, Sen. Dawa banget e. Ayo, si, hop, siap, si. Iya. Aja diganggu lho, Pri, aja diganggu. Wis, rasa ganggu. Dadi iki spesial. Iki isih nak sanake sarukan. Saru banget. Yo. Na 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 na. Melet, melet. Pisan wae. Meng melet pisane kok. Ngono tok. Heh? Wis melet kok ditutupi. Yo. Na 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 na. Hop hop hop. Piye piye? Tawa ta? Tawa oleh melet. Ora e. Ya wis rasa. Yo. Arep ora wong ilatmu cawang. Ula sendok ya. wis ya, aja ngomong karo aku ya. Loh, oke, sudah ya? Sudah ya? Loh. Penonton kok kadoan ki rung ketok ya Mbak Tatin. Mah melet tok wae. Iya. Ya, ya tok, ya. Aku gak mau. Kok meneh dewe ilatku. Ayo meng ilate kok. Ya cantik, sok cantik mung iruh ilate didelok wong kok lek isin aku kabeh tak ketoki ra apa-apa kok. Bergene kok. Sok cantik mbok wong sing demen sedekah. Ya ilate ketok kok isin. Ilat ki kanggone wong wedok ki aurat. Rahimku diobok-obok sapa-sapa aku menawa. Wesya, wesya. Kabel itu ya. Ya, terus ke yuk. Nana. Sabda Pandita. Siapa yang meni? Ya Bora? Ambo. Egol. Lah? Sapa-sapa kok tok arani lho. Iya maksudnya kok anggo ya Bora ora. Ya men kok ya Bora. Gatuane ya ngono kok. Iya. Iki pun nggih. Wis ya, wis ngono. Ndi jare arep nambahi? Apa? Mangke. Ayo ketambahi apa wis senengane ora. Ayo gak dong wis ndak salah jaluki dhuwit. Limbok cangek ndang apa perlu ne? Pritenan nang pasir.